salah betul pun zaman itar meniko tertentu kemawon upami ringgit ngoten wancine perang serem perang menopo kemawon deh wonten perang fisik wonten perang politik wonten perang akal nggih wonten perang menopo kemawon amargi sampun wancine ngancik madosi ka. Ingkang badhe panjenengan sampaiaken kagem para kadang mengingat kondisi lan situasi atos mengaten iki. Monggo kula sampaiaken. Monggo para kadang-kadang mulih jan pepanggihan ing wekdal punika. Mugi kita sami tansah manggih rahayu salam rahayu nuwun kula nuwun kula menika badhe ngaturaken pangnep-nep kula ingkang sawetawis sampun kula simpen menika wonten sawetawis wekdal janjane menika dereng kesesa kula udharaken namung kok ketinggalanipun kahanan sampun neparengaken menika badhe kula aturaken mliginipun para kadang SS teng pundi kemawon lan para penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa menopo kemawon dateng pundi kemawon monggo perkadang niki sampun ngancik nggih sampun ngancik akhire jaman edan liripun pun mulai ngancik akhir zaman edan. Nah, soal betul pun zaman edan menika tertentu kemawon upami ringgit ngoten wancine perang serem perang menopo kemawon nggih wonten perang fisik wonten perang politik wonten perang akal nggih wonten perang menapa kemawon amargi sampun wancine ngancik madosi keadilan sedaya ingkang waune katindes sing waune dipingit ora oleh metu niki sampun wal saking genggaman nggih moga monggo kita sedaya sampun ragu-ragu badhe benjang menapa malih kita mboten turun miwiti anggelar kautaman wiwit sak menika madosi keadilan madosi bebener ing wansi punika pilih manut pemanggih kawula ingkang prayogi kula ngaturi wawasan irah-irahanipun ayo golek sing bener
ayo goleki sing bener. Nah, ngijang sak sampunipun menika wonten serinipun, wonten lajenganipun. Amargi menika sampun ngancik mulai akhir zaman edan ngancik napa nggih nuntut bebener, nuntut keadilan. Sedaya sampun kraos, sedaya sampun pirsa, kantun kita saestu-estu pengin wal saking genggemane penjajah napa mboten. Nek kula pribadi sampun dang amrin kula miwiti dene wekdal punika kaleresan sesarengan kalih jangkane laku, jangkane kahanan menika sampun ketinggal malelo nggih. Pilih wekdal-wekdal punika wekdal nuntut keadilan, nuntut bebener, ayo golei sing bener, ayo golei sing bener. Bener ya aku iki sopo, aku iki nanti, lan aku kudu piye. Bener ya awakmu kuwi sopo, awakmu ning ndi, awakmu kudu piye. Nggih. Padhe medhale putusan adil menika tartamtu tartamtu wonten prahara. Menapa ageng, menapa alit, menapa sedeng badhe nuwuhaken prahara. Ibaratipun pakliran ringgit mantun-mantun prahara badhe timbule utusan adil menika ponokawan ingkang jumudul. Nah, ponokawan menika saged dipun lambangaken Semar. Nek wonten dunia pewayangan, nek wonten alam nyata menika kathah kathah bukti-bukti nyata ingkang nyolowedi sajake mboten kaduga. Lah tapi kedadosan ingkang nyolowedi menika nyata. Contone wonten banjir bandang wonten ing laladan ingkang inggil. Mosok ning pegunungan kok ana banjir, kok saru. Tapi menika kenyataan. Nanti kirangan teng pundi papan dunungi mesti wonten. Ora ana gluduk, ora ana apa, idep-idep ana angin teko bareng mendung. Mbon kaget nggih. Atus kula suwun para warga Penghayat mliginipun warga SS lan umumipun sedaya para Penghayat bilih menika sampun wancinipun ngancik zaman penuntutan. Dipinter-pinterana oleh nutup-nutupi sapa wong sing kanggonan wadi tetep kabuka. Tetep kabuka.
niki sampun ngancik niki. Parakatan dateng pundi kemawon monggo kita saestu-estu anggenipun madhep ngarsani Gusti Kang Suci. Wong Gusti niku murah nggih. Gusti niku maha murah, maha adil, maha alas. Mliginipun kita niku tiyang Jawi, umumipun tiyang Indonesia sampun piti wansine kalau napa niku diterjemahkan ngangge bahasa Indonesia, sudah waktunya kita berdiri di kaki sendiri, jangan ikut-ikutan bangsa lain. Kita kan bangsa besar, lambangnya saja burung Garuda kok. Burung Garuda besar, gagah, dadane jembar, sayapnya lebar, walah, terbang kemana saja, di mana saja, kapan saja bisa. Mila menika Indonesia niku saged ngadai wong sak donya. Mati napa? Ibarate teng dunia pewayangan negara sing kedunungan jimat Kalimasada niku namung Indonesia. Dumunung wonten tanah Jawa. Kalimasada niku teng Indonesia, mlane saged ngadai sak donya, Pak. Mergo napa Kalimasada? Napa niku? Ketuhanan, kemanusiaan, kebangsaan, kerakyatan, keadilan. Kalimasada. Sak donya mboten wonten niku. Nah, nek mboten lepat ing tahun-tahun menika perlu kita bangga sekedhik mawon menapa nggih Indonesia sak menika dados dipercados bangsa-bangsa sak negari sak donya, Pak. Modal menika irangan napa namine niku monggo njenengan tinglingaken padhesik ya Mbak. Niki bangsa-bangsa negara sak donya niki sampun mandeng Indonesia. Sangat setuju pilih Indonesia berarti paugerane wong sak donya. Kula mboten kok niru-niru. Nggih. Kita niru-niru, saat dereng ini kula lak sampun matur. Mbok pilih sekedap malih jenengan nang inggal kepireng, inggal ngertos nopo to. Sejati ini kok kabeh-kabeh kok nuju ning Indonesia. Sing dituju kok tanah Jawa. Nggih. Nggih, leres. Niki malah wonten ingkang nyebat sak benere surga dunia niku mboten pinten, mboten namung pinten persen niku pun dumunung teng Indonesia nggih teng Jawa. Nah, sing saged ngadahi wong sak donya niku namung Indonesia. Kita niki bangsa Indonesia. Nggih, sanes bangsa sanes. Tapi kita Indonesia mboten nglarang bangsa sanes nderek manggon teng Indonesia, mboten nglarang kok. Monggo.
Tapi nggih kedah ngeten, nek teng Indonesia nggih anut tata cara Indonesia. Negara niku wonten tatanane piyambak. Mila menika kadang-kadang sing lali nang padha eling, sing lara nang padha waras, sing maune dibetu nang padha luar saka panandang. Ayo dulur, berdiri di kaki sendiri. Dadine nek isih ana wong ngaku penorno, nek ora gelem ngene besok ora munggah swarga. Sapa ngomong?